Sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokah sing gawe urip. Disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur, tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah, tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, mergo wis wegah ngandhani karo kowe.